Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Emil Sedian Channel. Hari ini meliput batu bara yang ada di Talun, Kabupaten Blitar. Nanti kita ketemu dengan pemiliknya, Mas Heri Santoso ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Mas Heri ini. Pripun, Mas, kabare? Alhamdulillah saya, Mas. Wah, ngapunten nggih, apa pas aku teko iki sampean lagi repot, lagi nyari ramban lho. Ngapunten, ngapunten. Dadi ngrepotne. Lah, niki namine sinten, Mas Heri? Open-openan Ya, jenengan. Mas, niki. Batu bara nggih. Nggih. Lah, batu bara niku silsilahe napa, Mas? Niki anak barongan, Mas. Anake barongan. Wah, nemu anak barongan neh ning kene. Nah, batu bara iki wis duwe anak ora, Mas? Sampun, Mas. Wah, wis engko nanti kita review anaknya batu bara ya. Lah, jenengan ngopeni batu bara wis pirang tahun, Mas? Niki batu bara teng riki riyen kula beto usia 1 bulan, teng riki umure sekitar 20 21 bulan jalan, Mas. Wah, Jadi ya sekitar 20 bulanan di sini. 20 bulanan lah di sini ya. Iya. Biar dulu itu beli berapa, Mas, ya kira-kira? Dulu beli di Mas Jack itu umur 1 bulan 4 juta, Mas. 1 bulan 4 juta, boy. 2 tahun yang lalu ya. Iya. Berarti sekarang iso harganya fantastik ini kira-kira. Mas, jenengan nih wis nekuni dunia perkambingan ini pirangane tahun, Mas? 2016, Mas. 2016 ya. Wah, ya lumayan lama lah ya. Dari 2016 sampai sekarang 2021. Oke lah. Nah, kira-kira ini lek umpamanya batu bara dijual apa boleh apa enggak? Kalau cocok boleh aja, Mas. Boleh ya, Pak lah itu. Yang ada yang minat silahkan japri saja. Mas, alamatnya sama nih neng gitu, Mas, iki? Desa Tumpang, Desa Tumpang. Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar. Oh iya. Nomor WhatsAppnya, Mas, mesti kan sampean duwe HP to, ndak mungkin ndak duwe HP ya opo iki. Mungkin enten nomornya ya, Mas, ya. Wonten, Mas. Oh wonten. Siap, Mas. Nanti saya kasih nomornya Mas Heri di link ya. Yang minat anaknya batu bara atau batu baranya boleh dijapri. Nah, kira-kira ini rekornya tahu kontes apa? Ini kontes dua kali, Mas. Kontes dua kali. Iya. Di mana saja, Mas, ya? Dulu open di Kakao Nglegok. Nggih. Itu kelas D awal. Kelas oh Di awal. Juara berapa, Mas? Nomor 6, Mas. Nomor 6, weh, enggak apa-apa. Hitungannya masih masuk 10 besar lah, Mas. Iya. Kalau satunya lagi di mana, Mas? Di Nganjuk, Nganjuk. Bangkit itu kemarin. Oh iya. Oh, yang tahun kemarin itu ya? Iya. Oh iya. Untuk juara berapa? Nomor 8 kelas C, Mas. Nomor 8 kelas C. Wais. Ya udah. Juara masuk 10 besar wis apik, Mas. Iya. Timbangannya ndak blas ya, Mas, ya. Iya. Mek untuk bawang ya apa, Mas? Iya. Wah, Mas Heri, sampean yo duwe cemple apik lho, Mas Heri. Iki silsilahnya piye, Mas Heri? Anak batu bara, Mas. Anak batu bara ya. Iya. Wah, usia kira-kira berapa, Mas Heri? Ini 1 bulan 1 minggu. 1 bulan 1 minggu. Ibaratnya orang Jawa itu selapan ya, Mas Heri, ya. Iya. Ini adik Asmoro, Mas. Ini adik Asmoro, Satu ibu dengan Asmoro. Satu ibu dengan Asmoro. Berarti hitungannya ya masih kerandai niku, Mas, apa? Barongan juga ya? Iya. Wah, Ini putu. Putu malahan. Wah, iya. Anak batu bara. Anaknya batu bara. Wah, ya iki wis duwe keturunan nak. Jan jos kok. Waalaikumsalam. Bah, iya enek. Mas, susune telas niki lho, Peh. Bah, iya. Nyapa mboten nah ya. Cetakne nomor. Kok ya ketemu Syuting ya, Mas? Syuting, Mas. Bah, Salah. Ketemu Mas Jack eneh. Pas habis iki mau. Mancing, Mas. Oh, mancing. Mas Heri lho enek cemplene apik. Lah, biasanya Mas Heri pesen piro lho, Mas Jack? Seminggu 40 liter. Seminggu 40 liter kayak soalnya jadi kantu-kantu. Iya. Poh. Lebokne freezer, Mas. Iki lho kurang lho, Mas Jack. Kalau lebokne freezer, Jan. Oh, nggih. Wah, neng endi-endi ketemu Mas Jack kayak supplier susu. Iya, ya, Mas. Nggih, susune kurang. Saiki. Oh, sakmene pisan. Mas Jack. Sampai nih Iki iki. Sobo neng kandang wong turut kene nyapa lho? Jualan Mas, megur mancing gitu, Mas. Mancing ya? Ini ki mesakne lek Eh. sampai kantu susune. Oh iya, benar. Kurang susu. Iki sistemnya apa, Mas Jack, iki? Kelas kontes apa breedingan? Siap cun kontes. Siap cun kontes ya? Wah. Jajal aku tak takon, Mas Jack. Nah, Iki silsilahe iki bener anake barongan? Adik iki putu barongan. Putu barongan. Nah, nyapa kok putu? Bapak iki anak barongan. Nah, nyapa iki adik Asmoro? Sing merjel niki yang melahirkan ini babone kuwi babone Asmoro. Oh, iya. Jadi iki enek sambung darahe karo Asmoro. Asmoro. Makane karo Mas Heri aku lek susune garek titik. Ora trimo ditelepon dikitaki. Wah, iya ngono kuwi. Telat susune mesakne. Mergo ya apik, Mas, mrene masalah kaya ngene. Wah, iya apik, Mas Jack. Tes pola warna bagus, telinga lentur mengarah depan, kepala bagus, mata sipit, Ekor. Postur panjang, ekor tegak, pola warna istimewa. Mas Jack. Balik iki aku cat malah omong sak menit. Lah, ndak apa-apa. Iya. Eh, aku krungu iki sampean duwe channel YouTube ya apa lah channel YouTube-mu ki? Alhamdulillah nembe damel, Mas. Oh, nggih. Tolong di like dan subscribe. Jenenge napa lho, Mas Jack? Channel iki? Jack CMF. Wah, Jack CMF ya, siap ya. Terima kasih loh, Mas Jack, sudah mampir-mampir di channel saya. Wah, Mas Heri, sampean nih wis kenal Mas Jack iki pirangane suwi loh, Mas. Wah, dangu, Mas. Sudah lama ya? 2015, tapi mengenal wedhus seni etawa Mas Jack sing belajari. Oh, sing belajari Mas Jack Mas ya. Jack pertama kali. Oh iya, wah, di mana-mana saya ketemu Mas Jack loh, Mas Heri. Berarti ya peternaknya Mas Jack ya Di bagus di mana-mana, anak barongan di mana-mana. Susune aja lali, Mas Her. Sampean losne, Mas Her. Nggih, Mas. Aja nelat, Mas, susune iki. Wah, aja nelat iki jerene wi. Wah. Pokoke lek nyetok panggah diteri, panggah dituku, Mas. Wah iya. Ya kuwi. Sampean sing telat-telat iki. Soale wedhuse jerene Mas Jack iki yo apik. Breeding masuk, kontes masuk ya. Jan harganya fantastik. Niku didol apa mboten kira-kira nih? Pokoke lek cocok panggah, Mas. Panggah masuk didol. Wah yo. Sampean sudah rumah tangga apa dereng? Sampun, Mas. Sudah. Anak berapa? Alhamdulillah satu. Anak Usia satu. 19 bulan. 19 bulan. Nggak mau nambah lagi? Rencana ya biar besar dulu, Mas. Biar besar dulu, nggak nambah istri lagi ya, Mas Heri ya. Eh, lah iku. Ya berat iki. Nggih, Mas, matur suwun sangat, kula pamitan pulang ya. Nggih, matur suwun rawuhe, Mas. Nggih, wah malah ngerepotne malah ketemu Mas Jack barang ning kene. Di mana-mana ketemu Mas Jack terus loh. Kawan-kawan. Ya wes, Mas Heri, kula pulang, matur suwun. Nggih, Mas. Kapan-kapan kula tak main ke sini lagi. Siap. Dan jangan lupa susunya di losne jadi ini pesennya Mas Jack tadi ya. Nggih. Ya udah. Ya gitu, tadi ketemu sama Mas Heri Santoso ya, matur suwun sangat, dan tadi ketemu juga Mas Jack di sini ngantar susu. Nah, ini spek bagus ini atau Mas Jack juga. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.